Kedelai kok 350. Oh lho. Kedelai ke guys, kedelai 1.000 ya. Yang orang 250 kok. Jenenge 250. 1.000 roli. Sing oli sepira sing oli? 350. Saya aja bingung sih gila. Yang orang 250. 100 lah ya. Yo. Dimatiin ini ya teman. Tempol ya. Jaga dhisik. Jaga pisan maning, Cok. Pisan maning, Cok. Halo. Iki lho. Piro sih ya? 700 kali 700. Itu kok dong kira. Ora ya. Ora dadi lho. Wis. Sampai 1000. Orangnya kering banget ah. Belok. Cara coba ini anu ya, muka-muka orang sing pati. 550. Wah, ini lho iki lho. Junjungane apa? Ono siap pati. Menang siap pati ora ora. Junjung ono, ambet banget. Ini iki lho. Kondisi lebih sehat. 500 ya kena. Oke sih mikir nang kene ya. Sepelak dolan di sini. Iya. Ada punjuli yang ini. Punjuli donga ya. Ya amin. Sehat ya. Ya. Bebe talak. Lembu. Kepiran ya? Dari pirang? 100. Terus 600 kali 600. Loro li ya. Bisa kan boleh. Bisa ket. Mungkin lo di luksu lagi. Kote piro iki? Kote ngomong. Iya. Ya nu tanian lah. Ora wani kita ngomong iki. Sini. 600 ora dadi 600 ya. Roli ya. Yang jangan pak ngomong dulu. Iya. Aduh sini iki. Kecak, sating cak. Ini nu satean ya? Oh, 100 beli sadam. Murah Jawa iki, Dat. Kamu Dat. 650 ya guru sadam ya? 650 ya? Saya nggak perlu sekat ya, dadi Dat. Anak kodene Dat. Oh, guru sadam tuh dadi guru sadam lah. Jujur bos gitu. Aku roli. 650 paling guru sadam ki lah. Aja, karena sekat ora tak iya. Wis pada bekara batir berapa apa ngono. 650 lah guru sadam lah. Aja, ora dadi. Tuna. Ki pira ke kacang goreng ke? Eh? Seumah itu selanang wadon apa? Lanang kabeh. Kepretat. 650 lah. 650 lah. Film itu selawe ora apa-apa. Oh, betul dadi guru sadam. 650 paling guru sadam lah. Ora badhe ora wis. 650 tak gawe hati orang bule. Aja. Ini dalam bentuk ngatus Tad. Ora gelem 650 lah. Namanya. Wek. Kanu pira anu iki? Loro. Badun apa? Esin usuk. Anu iki sing nggo ngapa nang nyong ya? Anak ini ya, apa? Ini kondisi ini ya. Ini ana lah. Ki 1.000 ya? Asim yang 150-nya orang kok. Koten-koten. Iya, oke. 100 lah ya. Iya. Kanu bungung apa ki ngopi? Itu pira kene iki? Pira? Pira? Bebe 13-nya. Terus Ora yo pire no. 100 lah ya loro ya. Pokoknya piye. Oh, ini 100. Pira guru nek murah ya mlebu banget nih murah. 200 wane. 100 lah. Ki pira ki? 550 ya? Itu pira ki? Ntar bayar bae. Itu pira? Pira? 150 iya. Bur. Oh lo. Oh, bingung. 600 ya? 600 lah. Yang itu ngaku. Bilange Anu sangat sakit pira pole pira gitu. siji. Iya gue pirang yang pira. Sing piye sing Pak? Iya.
paling 500 lah. 500 lah ya. Iki. 1.000 roli 1.000. Sak kena 150 karo kok gorong ngapa. Roli 100. Ora gelem. Ya gelem banget karo kok ngapa. Gelem lah. Wong aku kene asik. Dua bener. Kene Ini cokoknya tinggal cok. 120 ya. yakinnya kalau seket orang. Dia mas saking mas 100 kali gram. Kecak 600 lah. 600 paling tinggi iki lah. Kian wae iki pira ki? Anu iki pira? 50 apa ora kan? Wis sing ngono kok ireng karo Karena sampai karo lanange. Udu kowe hap. Oke nek kok. Ki pira ki? 50. Halo lho, iki 550. Kenyangnya 400 coba. Halo. Isi banget. Paling 350 lah aku lho. Yang 400. Iya, ora wani lho. Ora 400 ade. Tapi. Ade. Ade. Oh, no iki masalahnya iki lho. Isi kias. Pira? Ki sing motong sing padha ora gelem nek iki lho. Potong deh, baik. 1.000 ya ora oli ya. 1.000. Yo ora oleh iki lah 250 dengan. 150 ya. 200. 150 ora Kene apa-apa. duite. Cara 150 lho. Wah, tapi 1,5 kilo. Jadi baik. 65 nya ya. 65 ya. Desisan dia. Desisan dia filmnya bisa begini. Oh, kering banget ki ji lho. Oh, Oh, wong sing lemuki ye. kering banget ji. Telu lima ji. Ya ora li ya ji ya. Ya. Ora panik guru lah. Tiga lima paling aku lah. Ngokos selek. Ngokos selawe nyong jauh kata 25. Selawe ibu iki. Dina-dina. 10.000 apa? Tak cuma kan juga orang itu. 10.000 teman. Malah. 10.000 lah. Kalau kabungkus lah. Kawasan 350 ya. 200 ya. hanya kunjul kuwi. Oh loh, ngarep kosong loh. Nah ya kayak udah Ngarep ya. kosong. 200 ya aku ya di 20.000. Nah, ini dengan kunjul. Anu ngarep kosong loh. Kira 200 ya aku ya di 20.000 kowe lho. seket. 20 kayaknya. Dia 350 balik. Orang mana? Kekel apa anu kayak bayi di Selawe juga bisa kena ngapa lah. Nungan ngopi ya gitu. Dikunjuli nih. Ya. Dikunjuli. Dikunjuli tekan Gunung Atus ya. Ini yang kedua. Ya 300 paling akuan ini. Orang bule pula. Orang nana 300 guru lah. Bule ini lah, wong wong kira. Orang Oke. Orang kilo boleh sih. Mana 10 kan sih? Ya, kayak Satu second. Kurang sedap loh. Kira anu kira. 50. 600. Boleh mana? 10.000 cok. 10.000. Jangan 10.000 kok ya ki yang nang kene iki ya. itu bener bae lah. Yang biru sepuluh. Lumbangan itu bener bae lah. Kamu iki lho. Ki. Karo bini Iya, ya sih.
cocok untuk paling. Ya iya, kono lah. Ini bang 3 bali lah. Paling semen kayak mau lah ya. Yo orang menyang dia. Dia pira sih? Tempat dingin menyang pira. Oh loh. Long kayak sini loh. Mana sini orang pira ge? Menyang pira wis. Pira sih? 500 wane. Orang mana lah? Pira sih? Paling gue jajakan kok 200 oli 200. Ngurus lirat 400 sing ngene. Orang mana lah? Orang ngocur. Aku gue jajakan kok kok. Kayak pira ge? Ya aku jual ke 100. Oh, terus Pira, telu sak ngene. orang mana guru lah. Dingin. Iya lu gue jajakan tuh ke. Daging. Kayak berdua tuh. Iya, wani le. Pira ge? Ke 100. Oh, terus Iya sih. 600 ya? Lagi apa? Boleh sakit kene. 600 lah. Jadi lah. Sing yo kuwi kan Pira wani apa? 600 paling aku pol lah. Ini kalau Iya. Di pira sih? ini 15.000 loro. Loro. Yang mana sih Jer? Di. Ye. Kaya anak-anak. Kalau nunggu sini ora loh. Hah? Mas, hei. Iya. 600-an ya 600-an. Ya udah jadi ya. 700 paling aku dulu lah. Ya 50-an rugi. Yakin. Orang-orang lu mana? Menangnya, menang anu nyungan rugi. Menang. Ih, Rugi itu. oh jadi iya ya. Ini baru 50.